i you Untuk kopi, ke persyaratan. Rambang iyo tening kini, masalah tu tu lan panas panas kau yang Apa bangkrut? Mas turus aku. Eh kaiwangi, ada mbak di mana ke? Oh pasal di Selamat pagi, Uten. Biyo, bintin neh. Anya di lo kau emang kayak. Ya ini kilo lu. Apa sih kau garap kui? Iki lo bin nih karak iki lo. Ke apa sih kau kau bawa kui? Kilo lu fotokopi kopi persyaratan metu BLT. Dah BLT nurung cair topin. Aku kira ngair nih yu, ngajok nih BLT. Ara ngajok nih BLT? Gini mar ngajok nih kui? Kono yu, ratu ngajok ni, nih penjara kono. Loh, lo kaya kocor kok apa piye ngajok nih kok nih penjara kono? Samban kia ngono, aku kocor luk suwi kota koni. Ya ni kantoran desa kono lo yu, ngajok nih. Loh, kaya parah ngoleh BLT, Tobin? Janeng ora lho Yu. Karepku oleh kok telu kok papat. Siji ki kurang lho Yu. Oh pancen candla Hong. Ngene lho Bin, lumrahe BLT kuwi Bin saben sak kakak oleh siji. Lah lek njalukmu telu kok papat. Kancane kuwi lho ora kebagian. Ya mangkane kuwi, lek ora kebagian tak bageni mbak, tekanmu ning ngono ae. Kowe kok saya suwi tak iki lho, kowe nggo. Dini bane iki tak goni muleh yo. Piye? Kok gowo muleh? Iya. Iya, kenek kok gowo muleh. Pokoke ginjelmu sing siji tinggal kene. Lha <laughs> lek ginjelku sing siji tak tinggal kene. Laku grembi piye? Rembi urusanmu. Wong kene iki pegel. anggit ku tak jejeli karak malah karakku sing sekilor kok gue mulai <silence> ku ini nanggung tau yuk ini bang aneh gem kok jejelnya aku Yoi, kaya, orang, ya iki tak gue orang enak lo bin sing jenenge -jen BLT kuwi ancen sak omah kuwi oleh mek siji lalik njaluk mulweh kau siji nyambut toga -y. orang alarni ngidol ngomong gawani kertas Lah ku ki proposal apa sae ta yo? Mbok menawa proposal kuwi kok kira perusahaan apa piye? Lah kowe kuwi ngajakne BLT. Iya bakal aku bisa ngedegne perusahaan lho yo. Lah gek kowe kuwi lho perusahaan nopo? Lah kowe kuwi lho jebulan kondoli. Sopong ngerti aku dijarakkan diul. Gek kowe jadi anak buahku. Ora butuh dadi anak buahmu. Timbang aku dadi anak buahmu. Aku ae tak budal nyandoli. <SISENCiqan> Loh, yuk, coba aja tetamu nyandoli ta. Iya, <SISENCiqan> tapi aku ora kaya koe. kono aku arep dudu lan tiwur. Timbang dadi anak buahmu. Nyapa daerah gelem dadi anak buahku. Padahal lu bu enak yu dadi anak buahku. Penakoke lek ora arep pok gewadal. <SISENCiqan> Yang kowe dadi wadah, tak ae wong lemburan iki. <SISENCiqan> Dasmu kuwi Wong penak urip kok dadekne wadal. Giyah aku. Yen pina udar kleran. Nang beresek. Eng Agus. Uh. Ade. Lek, lek godange ro sampé. Bayarane Lah, bayarane sak titipne Agustus. Loh, atike saka titipne Agustus lho, Lek. Jarane kon titipne Agustus, wis mulih disik. Lah, la lo wong aku at mung Lek. Lage cukup. Jarane Agus wis ora betah luwe, mulai mulih disik. Mangkane bayarane tak titipne. Beh, gek piye to, Lek? Kowe ora ngomong aku lek barang kok titipne Agus. Nyapot dadak omong-omong kowe. Lah sing bayar aku, omong -omong ku bayar aku karepku Tapi berani kuwi lho lek kengko mesti diambat Agus Dewi. Ya kuwi urusanmu karo Agus. Sing penting aku kan wis mbayari. Wah. ora bayaran iki kok wis kroken. ngono aku sineh dhek sakit e lek lo kok malah utang ujung-ujungnya dong ingat kok orang bagi duit ya makanya aku utang usai ketahui jalur anda ngakus kalau mendah lah rati ngai. bah, kok orang ngerti agus tuh lek le. le. ngono ngono nakale ram kalau misalnya ke duit bablas orang kelingan konconi oh, uh, lah aku jurus aku ri sing penting aku sembayari bah, harus kerja rodinnya ini harus kerokan, roken bayaran Lek, nyapa lo Pak Rike mamlaku adek karo kukur-kukur boyo? Serene kero ke, ke sut. Gini ya lo. Gini ya lo lek. Lamang takkan kon besik nang buritan kono to. Lah kok kero Apa besik karo Agus mang? Iya. Gek carane pacul sing sitok nyilih Iya, Lek. Gek kira-kira wis dibalekne apa urung ya, Kemang? Wis. Lah, Kemang lho, aku njaluk bayaran, kek paculmu tegowo pisan. Ya le, le, wis, Lek. Lek wis diga mulih samar ki Lek bacut. Wong keke pacul kesayangane ayae to. Ah lah, kesayangane ayae. Alah-alah, gombalem kiyata suth kowe iya to, Lek. Ning omah lho pacul kene 5, sing dipilih panggah kuwi. Padahal Lek sing papat kemalah pandene beda. Lah kok beda iki lho Sut, pande ngendi ae? Sing siji pande Ndoro, sing loro pande Giling, sing telu pande Pandhe Lumut, sing papat pande Menjilat. Lah lek pacil sing disayangi bojomu, garepane pande ngendi? Aku atik ya lali llek Jah. Keke -ke garapane pande ngendi ya? Apa garapane pande Jogoraga? lah <laughs> kaya iya tolek pandda berhemat lah <laughs> ya kuwi lolek sing pandda berhemat kula sing disayangi bojo kuke enggak kecelengan eh uh. 100 seket suwita pitung puluh eh lumayan kerja di les lesa meneh hmm. calengi Iki bener apa ora? Pesenane karek tiwel pon karo jam iki. Jam iki lek kleres komplen, ora wis suwis kok. Ten. Memang ora ragus. Wong ngene mburi ka aku krungu gludak-gludak. nyapa lo? Kaya bareng mang. Dia sih wilayah Agus ngerja kerja bareng. duit biaya dek Dewi. Lo tenan tau wang lo, rokui mesti ruwet lek tandang gae. Syukur. So <tuh> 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 Gila ten mau syukur nih. Aku kena musibah. Nyatu rep mungkin orang ada sok musibah tuh pari. Yo bos kono, dong petungan kono. Uang kok ruwet. ketimbang anu wong ruwet anu wong karak iki. Kau jangan kerja tinggal mulai. Kau tahu? Sengebeli godong pring. Salah muda pamit ngising malah matang Sapa sih ngomong? Liatang ku lorok orang-orang ngising -orang Alah-alah samutak unang ee Genah biatang ngesor pring unang Untung tak beli gudong pring ora tak <tuk> <tuk> bong Ngebong aku kelimp di penjara weh Ura Alah, tulung sasi palingis metu Loe lekasih sudu nomor, tulung sasi metu Loe mungkin lekasih penganayaan no? Alah, penganayaan yang awak mungkin halal Terus nyambut gaya murah gotro, njalo bayaran disek. Loh, piye jenong nyambut gaya orang njalo bayaran? Njalan njalo bayar aku? Opo, bayaran? Loh, ngerjomu yang batang bayaran? Loh, awamu pas nilai pacong gini situ ini, aku beseknya soal separuh. Opo, soal separuh? Separuh, bayar sangkel lo, piyer, mangsa Loh, langsung lo nyampe aku, wak, langsung besek. Njalan larap, soal aku. ngapa sepuluh hewi? wang bayaran rong atas omong kaya sepuluh hewi waman tak kaya sepuluh lho wes apik banget lho nya apa kerjomiku lho besek roh dewe ngono toleh pangkah ngengkel besek ae wang kweki lho meluker karo merem ngono kama besek sik toh gos weng ngerti dewe laku aku laku kesel mah di semaput anwar semaput toh lho wengi wes ngerepot kancane Apa ya enak wong kesel titik semaput iki? Ya aku iki. Wong aku lho ora kulino kerja kasar. Nek kulino kerja kasar wah Walah iya. Awak murah tanya nyambut gawe ya. Ancen wong lumuh. Nyelakno wong lumuh oleh sebelah ewe. Sepuluh ewe tenan iki. Ya iya. Lah dikon ngedem separeding ya gah. Wis nyambut gawe kene kok. Walah tambahan atau gus gus itu lagi gitu kentaki malah cakar lu alahnya perlu kau kan rengkek karena itu kentaki barang tuh kau no nunggu tir kan lo kena gaji blon <tuh> <tuh> lah aku pengen kentaki tuh gus eh pengen kentaki lah pengen kentaki kita jempret malingan tunggu benti goreng ten ya lah aku di polisi ini pilih gus lu nggak nih jemput lo polisi lah aku resiko ini maling lah aku rapengin tuh polisi ini yo cuma maling lalu, iya singa ngga maling kuwa iya noe ngga salah muda iya weh gelom kus ila tukangnya pertalit kakak ika apa pertalit? di ngebang kuwa iya ila? ura putoh loh tutupan nyandi lo wong iya wong adek jak dah, pak wong iya tutup apa wong iya turu iya? Sut. Sut ini. Ha, wonge turu palingo. Mosok lah aku gek nggo sepedhae anake ini iki. Wong kok gek tak gowo, rujine protol. Diingi wis lantas koyo ngono kae. Halah, tak entenane kene engke teko wonge. Nah, laku kuwi lo wonge. inten iki katmang kok Nyangopo lho Yu? Kok mangkong endi lho Sut? Wong jak ngeterne karek nyang ngone Jami karo Pon. Karek kopo lho. Yo iki karek tiwel iki. Wong tak terne sesuk e kanten lo. Jaluk kon ngeterne saiki. kayak karakmu ada apik emen lho yuh karak keten lho mesti api kayaknya ini sekilo pira sekilo telung puluh lima ini hmm, <tuh> ada kelarang emen nah, semen iki murah lho wong ngeterni kok timbani online sekete wu tenan popi ye gomongi kok yowis gendang terno aku ke ngejak kowe nyandi lho nyame jami karo maipon kok deda ngejak aku ke lho Sapa so, neh Alek? Alek mancing ngamal lo. <laughs> Piye to you, wong dhewe bojok dadak mejak aku iki lo. Sapa so, neh lho tak sambati lek ora kowe. Lah kae tanggamu mah mburi, lauri karo Agus. Hm, wong ngurusi awake dhewe ra peces kok ngrewangi tanggane. Wis ayo karo kowe, engko tak upai karak sak jombut. Nyah ge leme tinggo. Ge cantik ge aman go ya. Uh. yo. Budal. Iki ke piye lho helm matek ngene iki ke? Helmku kuwi nganggo ne ya wis ngono kuwi. Engko lek kok walek malah ketilang. Ayo wis gendang budal. Hmm, repot ndek tangga kaya tin iki janan. Wis ta ora ora lek repot isane mek ngrepoti tanggane tok. Ayan, gang, gang. Hei, hmm. sabar. Wes burung. Hei. Wes, yo. Ya Allah. Berangkat. Yang